Wilujeng pepanggian malih kalian renungan padinn Kikaji Purwantara ing tinnten menika Selasa Kliwon Surya kaping nro Agustus kalih ewu 3 ligur Kawlo Ayubi Wahyana saking pepandan Perwantara ingkang badhe ngaturaken Dini mausan ing dinten menika, saking perwaning dumadi sekawan dosus sekawan ayat sanga likur dumugi tigang dosa gangsal ingkang mekaten suraosipun yen bocah sijinik iku padha kok gawa lu pisah karo aku mongko ngalami kacilakan dadine kuwi kang padha njalari aku kangwus untuk wanan iki mudhun menyang ing teleng palimnan merga saka cilaka ingkang punika saumpami kawula wangsul ing ngajengipun abdi dalem bapa kawula pun bon adi mboten tumut sareng kaliyan kawulo mongko bapa kawula menika mboten saged gesang tanpa lari menika tentu badhe kedadosan menawi sumerep pun adi mboten wonten Tentu la jeng nemai pejah Sarto kawlo seseddere ingkang jalari Abdi dalamlem Bobo Kawlo ingkang sampun uwanan menika Manp dateng ing Teleng palingngan margi saking sedih Nanging Abdi dalamlem ingkang nanggel lari menika wonten ing ngajegipun Bobo kawulo Atur Kawlo Mekaten menawipun Adi botenkula okaen wonten inggassanipun ba, Kula ingkang nandhang dosa dhateng Bapak ing salim Milani pun sak sakmenika mugi abdi dalem kaliyanana kantun dados abdinipun Gusti kawula minangka gentosipun lari menika. Sarto lari menika mugi keparenga no lumampah wangsul sareng kaliyan para sedherekipun. Awit dene kados pundi anggen kawula saged lumampah wangsul pinanggih Bapak kawula Menawi lari menika mboten tumut sareng kalian kawula. Kawula mboten mentolo ningali kasisan ingkang badhe tumempuh dhateng Bapak kawula. Bekaten wawasan ing dinten menika rahayu. Sa so senten tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti. Dipun raos raosaken lan dipun lampahi wonten ing sauruting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ing wekdal menika renungan kamendhet ira-iran sedulur. Para kadang kinaseh wonten paribasan sedulur iku yen adoh mambu wangi, yen cedhak nyun pangapunten mambu tai. Tegesipun nalika tasih sami ngumpul tinggal sak tukaran mawon. nanging nalika sami mencar sami kangen setunggalan setunggalipun wonten mangsanipun sedulur sami regejkan menika limrah nanging menawi terus regjekan ing tawasipun sedulur menika boten tinmu nalar Menapa male menawi ngantos negakaken sedulur piyambak Yehuda sinau saking pengalaman nate negakaken Yusuf. Ingkang jalari banget susahipun Yakub ramani pun. Yehuda sasdhelur kepaksa kedah nutupi menopo ingkang sampun katindakaken. Lan kanthi mekaten negakaken Yakub kalimput ing kasihan ingkang tanpa pepindan Ya'udah mboten kepingin sedih ramanipun Yang ngantos kecalan Benyamin ugi. Milanipun ya'udah nampik panyuwunipun Yusuf ingkang nyandhet pinjamin ing Mesir. Ya'udah sampun prajanji dumateng Yakub badhe ngayomi lan beta wangsul Benyamin kanthi kados Panyunipun ingkang romo. Yehuda li la dados gentosipun pinjamin. Mekaten anginipun Yehuda mbilani lan nglapuhi sederekipun. Yehuda sampun sinau katresnan menika nglapuhi ingkang dipun tresnani. nega nikaaken. Para sedherek ingkang kinasih Sinten kemawon mesti natir kejekan kalian sedari ipun. Nantos, nuhu akan serik, lorok ati, la nega akan sedari ipun piambak. Pengalaman pun Yehuda sesedulur angin ipun Yusuf, dados pepiling dumatenggitu, kecalan sedulur membuatin badhe saged nambani serik lan meri. ati mboten badi dados tentrem kanti ngirakan sedulur. Nika akan sedulur meniko bakal dados sedih pun tiang sepah lan saih sini pun berayat. Kanti akan sedulur meniko nika akan sedulur meniko bakal datus sedih pun. Poro sedulur sedulur kita lan berayat berayat kita. Sampun sakmesnipun brayat menika purun nglabuhi setunggalan setunggalipun. Mboten negakaken setunggalan setunggalipun. Mekaten. Wujudipun katresnan wonten ing sajroning keluarga kito. Amin. Sumangga kita tetemu. Dugi Gusti kasuwargan. Ingkang tansah ngluberaken sih katresnan dhumateng kawula sami. Mugi kawula tansah paduko paringi manah ingkang kebak ing sih katresnan supados kawula sami katepinu. Saking pasulayan regecekan lan dadosaken cerah ing brayet lan sedherek kawulu. Mugi patuku engetaken supados kawula boten nggakaken dhumateng sedherek kawulusan. Nanging tansah labu setunggalan setunggalipun supados sih katresnan patuko ogi kraosaken lan kabar ing gesang kawula Amin. Mekaten para sedere renungan ing dinten meniko mugi Gusti tansah berkahi kita. Amin.